Ayo bapak sing doyan rokok, kentekan rokok cangkem kawujud. Ngono ku sampean nggeleki bakul rokok ta nggeleki bakul lenggis? Heeh, ya bakul lenggis sing gen jojoh cangkemmu yo. Yo nggeleki bakul rokok wong iku sing duwe rokok. Anjane wong wedok yo luwih gampang tangi bengi timbangane wong lanang, soale wong wedok iku luwih nguyuan. Wong lanang gak sepiru wong bolongane cilik, crit-crit ngono to. Wong wedok yes ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarona bittiba'i millati Ibrahim hanifah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin al-mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli siddiqi wal wafa amma ba'du. Mulane kula pamit badhe ngaturaken dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dzikrullah wa aliman wa muta'alliman. Dunya iki dilaknati Gusti Allah. Dunya iki digethingi karo Gusti Allah. Apa wae sing dadi isine dunya dilaknati Allah, digethingi Allah. Lah wong sing uripe cuma digawe ngurusi donya sak isine ya katut dilaknati Gusti Allah. Ana wong kemlagi gedhe uripe kok cuma digawe ngurusi donya tok ya dilaknati Gusti Allah, digethingi Gusti Allah. Bapak Ibu, isine donya sing disenengi Gusti Allah, isine donya sing gak dilaknati Gusti Allah, iku cuma loro. Nomor siji zikrullah, zikir dateng Allah. Waktu, tenaga, pikiran, bondo sing digunakno gawe zikir. Nomor loro aliman wa muta'alliman. Iki nek dikira bahasa sederhana ngaji. Waktu, tenaga, pikiran, bondo sing digunakno gawe ngaji. Ya cuma loro iki tok sing gak dilaknati Gusti Allah. Liyane loro iki dilaknati Allah. Mangkane barang loro iki penting, ayo diangen-angen. Nomor siji zikir. Kula zaman iki janji gelem zikir, Masya Allah. Dadi wong sing gak sembarangan. Janji gelem zikir dadi wong sing istimewa, dadi wong sing hebat. Allah dawuh ten hadis qudsi, ana jalisu man zakaroni. Aku iki koncone wong sing gelem zikir nang aku. Dadi kula sampean iki nek gelem zikir dadi koncone Gusti Allah. Gak cuma koncone lurah, lurahi pangkat apa? Wonge. Oh ya ya. Gak trimo dadi koncoe lurah, apa lurah? Gak trimo dadi koncoe camat, gak cuma dadi koncoe bupati, gak cuma dadi koncoe gubernur, gak cuma dadi koncoe presiden, tapi langsung dadi koncone Gusti Allah. Lah Gusti Allah iku kanca sing paling apik, Gusti Allah iku kanca sing paling setia. Gak ono konco setia ngungkuli Gusti Allah. Sak setia-setiae konco di dunia iku cuma sementara, kesetiaannya cuma sementara. Gak percaya? Bojo koyoke paling setia. Apa maneh nganten anyar mek janji medeni wong. Seia sekata, sehidup semati. Andai kau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Andai kau jadi daun, aku jadi tangkainya.
Andai kau jadi api, aku jadi asapnya. Andai kau jadi bantal, aku jadi ilernya. Andai kau jadi hidung, aku jadi umbelnya. Dan andai kau jadi bokong, aku jadi entutnya. Koyo setia-setia, oh. Tapi sepurane, bojo sampean gelem ngoncoi sampean, bojo sampean gelem ngomong ambek sampean, gelem lungguh jejer sampean, gelem turu jejer sampean. Iku mergo sampean isih urip. Begitu sampean mati, bojo sampean wis gak gelem lungguh jejer sampean, gak gelem turu jejer sampean, wis gak gelem ngonconi sampean. Jadi bojo sing dianggap kanca paling setia, iku kesetiaane sebatas isih urip. Begitu sampean mati, wis gak setia blas, wis gak gelem ngoncoi sampean. Nggih bener. Kadang-kadang sik urip iki lho bojomu wis gak pati arep ambek dirimu. Ana kok wong lanang ngene. Lungguh jejer bojone dhewe iku gak kerasa. Gak betah kutu ngalih. Tapi lek nduk warunge rondo. Nduk warung pangkon. Khusyuk. Tumanina. Sampan sik urip iki kadang-kadang bojo wis males lungguh jejer sampean. Wis males ngoncoi sampean. Anak gelem ngonconi sampean, gelem lungguh jejer sampean, ngomong-ngomong ambek sampean. Mergo sampean isih urip. Sampean mati, anak wis mok ngonconi sampean. Nggih mboten? Kadang-kadang wong tuane isih urip iki lho, anak wis gak patek arep ambek wong tuane. Ana ngono iku. Mbok gara-gara wong tuane iki dianggep lek andum gak adil. Lah iya. Wong tuwa kok gak adil. Aku sing ngrambut sakmene suweni dibagi titik. Lah sing kono gak melu ngrambut dibagi apa? Wong tuwa taek. Wong tuwa sik urip kadang sik wis ditaek-taek ngono. Wong tuwae sik urip yen ono anak sing gak arep nang wong tuwa. Dingengeri wong tuwa. Ade wong tuane yang wis sepuh loro-loron. Yo ngelu, yo watuk, yo linu, yo kolesterol, yo asam aurat. Ngono ku gak dihormat sing apik, gak diramut sing apik, malah digarap kaya pembantu. Dikongkon masak, dikongkon numbah-umbah, dikongkon nyapu, kon kora-kora, kon lemet-lemet kelambi, sik dikongkon momong putu. Enten mboten anak sing nang wong tuane ngono iki. Enten iki wonge teko aku ngerti. Pokoke wonge gawe kutung warna kuning. Wonge mau yang melu jawab kata, soalnya termasuk dene. Keluarga sampean, sanak sampean, famili sampean, gelem ngoncoi sampean, iku mergo sampean seurip. Sampean mati, wis gak ono sing gelem ngoncoi sampean. Gini apa nggih? Gak ono setia sampean ilah kate dadi barang guaan sih. Saiki sih gagah-gagah sih ganteng-ganteng. Saiki sampean sih ayu-ayu ngono iku dilungkas sampean kate dadi barang guaan. Dikua dipendem nduk kuburan. Lek wis ngono iku gak ono sing gelem ngoncoi sampean. Sing siap ngoncoi sampean cuma Gusti Allah. Tapi ana syaratte. Apa syaratte? Sampeyan kudu sregep zikir. Apan sampeyan sregep zikir dikonconi terus sampe Gusti Allah. Makane zikir iku ketoke sepele, tapi larang regane. Soale zikir iku nyambungno awak. Sampeyan gak tau ngerti sepeda motor ta? Ana sepeda motor liwat noleh, ana sepeda motor liwat noleh. Oh, bener nek omahmu pinggir kali. Aja ndisa-ndisa nemen ta. Nyawang aku, iki gak suwe aku pokoke diluk ae. Aja adek rewel, gak melu nyangoni cerewet.
dari rumah noe kok. Masih ngomong ngenteni yo sapa? Nang omah lak kelon karo bojomu sampeyan iso. Eh, meneng rungokno. Zikir iku ketoke sepele, tapi larang regane. Soale zikir iku nyambungno awak sing kate kentekan urip nuju nang Allah sing duweni urip. Dadi pas kula sampean iki kate kentekan urip nyambung nang gone sing duwe urip. Pas. Padha karo bapak-bapak misale bangun omah kentekan semen. Ngono ku sampean geleki bakul semen tang geleki bakul kerupuk. Yang geleki bakul semen. Soale iku sing duwe semen. Ayo ibu-ibu sama nyambel nang kentekan lombok. Ngono ku sampean geleki bakul lombok tang geleki bakul paku. Paku, ngono paku. Wong wedhe kene iki ayu-ayu kok kon yo. Yang geleki bakul lombok iku sing duwe lombok. Ayo bapak sing doyan rokok. Kentekan rokok cangkem kok wujud. Ngono ku sampean geleki bakul rokok tang geleki bakul linggis. Yo bakul linggis ya jeneng cocok cangkemmu yo. Yang gelek bakul rokok wong iku sing duwe rokok. Dadi pas ngono lho. Eh, lek kentekan semen pengen oleh semen gelek bakul. Jawab saya. Kentekan lombok pengen oleh lombok yang gelek sing duwe lombok. Kentekan uyah pengen oleh uyah yang gelek sing duwe uyah. Lah nek kate kentekan urip yang gelek sing duwe urip sapa Gusti Allah. Ngono lho. Mangkane zikir iku nek Kanjeng Nabi gambarno sederhana. Masalul zakiri wa ghairiz zakiri kama salil hayyi wal mayyiti. Perumpamaane wong sing gelem zikir karo wong sing gak gelem zikir iku padha karo perbandingane wong urip karo wong mati. Sing gelem zikir urip, sing gak gelem zikir mati. Ayo bapak, sampean seneng urip ta seneng mati? Urip. Ibu-ibu, milih sing urip ta milih sing mati? Milih sing urip, bapak. Ayo Bu. Misale rumah nota, saman belendi, ono wong lanang, ganteng, keren, gentle, trendy, gagah, gede dukur, atletis, wangi, kuning kulite sauntu-untune sisan. Tapi mati, ame wong lanang, welek, wireng, rongos, cili, indi, kunting, metekel, jembore, sabune, tengi, kelek, kau wujud, ngentutan sisan. Ayo daman milih sing tibu. Tapi urip iki mau. Sing kok kuanteng mau mati, sing welek iki mau urip. Milih sing ndi? Gak milih. Ya gak payu dirimu. Wong rupamu mek ngono kok gak milih. Eh, yo milih sing urip, Mas yo elek. Lumayan kena gawe seret-seretan. Lah ganteng mati gawe opo? Lah iki tak kasih gambaran. Ya ana kabel listrik loro nglewer. Sing siji ditono nang lampu, lampune anyar. Biar urip. Ha iki berarti ana setrume, urip iki. Sijine ditono nang lampu, anyar yo an lampune. Biar gak urip tibae. Gak urip. Berarti iki gak ana setrume. Mati. Nah, saiki ana lampu. Ditono nang setrum. Afdhalu dzikri la kok muni la ilaha illallah la ilaha illallah. Ha iku lambe urip ya ana lambe ditono nang setrum. Afdhalu dzikri duwe dumble tok kemresek kae gak nyaut blas iku lambe rusak lambe mati. Ana wong kem lagi gedhe
ditono nang setrum. As-salatu khairum minan nar. Lah kok cerekal tangi wudu. Langsung podal nang masjid salat jamaah. Urip wong iku. Urip. Ana wong kemlaki gedhe. Tono nang setrum. As-salatu khairum minan kelon. Ayo mati ta urip? Mosok mati iso kelon. Sing urip papane. Moga-moga iki atine urip kabeh. Tandane yo iku mau. Krungu ana sing nyawang mobil berarti mati ati. Mati. Halo. Aku yo nyawang yo pengen ngerti maksudnya ku. Ngoreksi warnane opo tibake putih. Aku lek nuturi sampeyan lho sing bener ngono lho. Anjane wong kene gak tau urung mobil lho. Iki mau sampeyan iki ditokno nang setrum, ngaji. Berangkat mrene urip kabeh. Sing gak urip yo ndo omah. Mbok lapo ngene. Nah, ngene. Zikir iku nyebut. Wong iki kapan gelem nyebut Allah, mesti diperhatekno ambek Gusti Allah. Wong iki kapan gelem nyebut, mesti diperhatekno karo sing disebut. Misalnya ya, wong sakmene kae iku meneng kabeh, cuk kelekep, gak ono sing cemluwit. Terus ana ibu-ibu siji nyebut jenengku. Anwar Zahid. Iki mesti sing tak perhatekno ya ibu sing nyebut jenengku iku tok. Liyane saya abaikan. Ya kata reken sing tak reken sing tak perhatekno ya sing nyebut jenengku iku. Liyane enggak nyebut jenengku kok. Sing tak reken ya sing nyebut jenengku iku. Ada apa Bu kok nyebut namaku? Ibu sayang aku ya. Liyane sing gak nyebut jenengku, kata reken. Mangkane sampean nek wayang bengi ku dikongkon tangi terus nyebut asmane Allah. Allahu Akbar. Mesti sampean diperhatekno karo Gusti Allah. Liyane do turu, melungker, mabrik iler, kiyer-kiyer, gayer-gayer, ana sing ceketang kaya pindang dadi batang. Ya ana sing ngono nglindur. Sampeyan kok gelem tangi terus nyebut Allahu Akbar. Liyane gak ono sing diperhatekno Gusti Allah. Sampeyan tok sing diperhatekno Allah. Soale sampeyan sing nyebut Gusti Allah. Allahu Akbar. Iki sapa to kok nyebut jenengku? Oh, Sumiyati. Pengen apa to jane Sumiyati? Oh, pengen lunas utange. Ya ya. Ya titi lunas ti utangmu, lunas ti Sumiyati utangmu lunas. Lah sing liyane ya gak direken ampe Gusti Allah. Paham? Makane lek bengi latihan dikulinane tangi nggih. Insyaallah wong kemlaki gede kene sekulino tangi bengi. Lapo? Oh yo. Yo. Mari ngoyo. Turu maneh. Ya Allah, berarti nok kene gak usah cewek ya. Ya Allah. Lek mari ngoyo turu maneh. Gak keroken ta Bu? Kok kuat-kuat ya. Mari ngoyo langsung turu maneh. Gila nih. Ayu-ayu kepet. Yo cewek dhisik. Lek mari cewek baru tur gak katokan. Iki wayah udan-udanan akeh orang-orang mudal lho ya. Yo. Katokan sing ngurut ta lek ngomong. Lek mari ngono nang wudu wae. Nang pakaian sing rapi, beber sajadah madhep kiblat nang Allahu Akbar. Sebut Allah. Ngono. Tahajud. Derajate sampeyan iki ditentukan karo tahajude.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Salat dalu, salat tahajud itu sing dadekno mulyane derajate sampean. Latihan gantian nangekno sing tangi dhisik nangeni. Bapak tangi dhisik, ibu nangeni, ibu tangi dhisik, bapak nangeni. Cuma biasane sing gampang tangi bengi ku ibu-ibu. Buktine lek wayah Ramadan iki kok sing gampang tangi bengi masak sahur bapak ta ibu. Ibu duwe anak cilik nangis bengi-bengi rewel, sing melek nulungi anak bapak ta ibu. Ibu wong lanang ndak reken, kadang bapak ayo krungu tapi bojone sing disempari kalau tangi yo. Anakmu tulung ana nangis iki lho. Wis anakmu iki koalisine wong loro anakmu iki lho. Nyuwun nunggu kelakuane wong lanang, mangkane aku ket biyane gak tau tertarik ambek wong lanang yo ngono iku. Anjane wong wedok yo luwih gampang tangi bengi timbangane wong lanang, soalnya wong wedok iku luwih nguyuan. Wong lanang gak sepiro golongane cilik crit-crit ngono to. Wong wedok yes ngono. Iku sampean ganjarane cek akeh Bu BE. Sampe tangi dhisik yo bapake di tangeni. Yo di ketoke turune tumana kesel mari mere yo. Oh kesel ketoke yo. Jeng telaten sampean yo diodoti. Jempole, astagfirullahaladzim. Jempole ngono, ana diodoti. Pak, tangi Pak, ayo sholat Pak. Ayo sholat nggih diodoti jempole. Ya saking kesele sik gak tangi-tangi, yo sampean sing sabar, munggah titik kentole. Nek yo yok-yok ngene. Aku yang ngerti Pak sampean kesel mari mere, tapi yo ayo tangi sik Pak, ayo tangi do sholat ndongano anake, ngono. Wis diyoyo-yoyo kentole sih, gurung tangi. Yo, sing telaten sabar, munggah titik dengkule. Wis diulik-ulik ngene. Ayo ta Pak, ayo aku kate nang jeding kate wudu gak wani Pak, sampean tangi yo. Lha engko lek saken terus tangi ngeter sampean lho jeding, mosok ngeter to, yo sisan melu wudu. Dengkul diyoyo-yoyo sik gurung tangi wancane kesel. Yo sing telaten munggah titik plet. Pupune ngene ambek di kosok-kosok kok lek keriyen lah tangi. Ayo ta Pak, sampean iki kesel apa? Ayo aku re mangono. Salat Pak, mumpung sih ana waktu lho, kok lek kadung entek waktune. Wis pupune diosok-osok sik gurung tangi. Ya sing telaten terus munggah weteng. Wetenge, iki tak coloti barang sik dielingno ae. Wetenge dilikitik. Engko tangi wudu bareng salat bareng ya Allah ndane mesrae ngono. Ngono Bu carane utawa bapak sampeyan sing tangi dhisik ya sampean sing telaten ibuke kesel misalnya ya dibuka yang sayang yang ya dek tangi setengah telu iki setengah telu biasanya wong wedok nek mulet to jam piro sih Pak jam piro setengah telu ayo senang dilungkas sampean sing sabar sing telaten aja langsung murang-muring sadu iku mentang gak gelem aja sing sabar sing telaten mari ngono yo nek perlu dilungguhno Pak ayo tangi ayo longgo nedekepen ning dadamu peluk dari belakang bisikan kata mesra dek ayo tangi ayo sholat sik golek mari sholat baca api dongo uritan no nek perlu ditangenno ditangenno terus tuntun janang jeding kudu bareng tadi gendong Pak pokok bojomu gak lemu-lemu lho ya janang jeding lan nek lawangmu ya apa glundung no mari ngono nang wudu terus sholat sak bojone ambek anak-anake maca Quran lirih sampai subuh wiridan zikir itu yang disebut rumah tangga surgawi rumah tangga yang menjadi miniatur surga sing dawuh Kanjeng Nabi baiti jannati rumahku adalah surgaku tinggu sholat sunnah tinggu maca Quran go wiridan go zikir ngono
omahmu gak melek bengi ndelok bal-balan. Apa mana ge main keplek. La haula wala quwata illa billah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo, zikir itu sebutan. Lah wong itu akan mendapatkan perlakuan seperti sebutannya. Lek sebutannya apik, dapat perlakuan apik, diperlakukan apik. Tapi lek sebutannya elek, dapat perlakuan elek, diperlakukan elek. Oke, sampean lek nyebut apik, sampean yo nampa perlakuan apik, tapi lek sampean nyebut elek, nampa perlakuan elek. Ayo coba Bapak, sampean praktekno lek gak percaya. Sampean mlaku nang embong, mlaku nang dalan, ketemu wong nyebut sing apik. Assalamualaikum. Ketemu mana yang beruang nyebut sing apik. Assalamualaikum. Ketemu wong mana yang nyebut apik. Assalamualaikum. Ketemu wong mana yang nyebut apik. Assalamualaikum. Ketemu wong mana yang nyebut apik. Assalamualaikum. Pasti sampean dapat perlakuan. Waalaikumsalam. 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 Mergo sebutanmu apik, sampean dapat perlakuan apik. Ayo sebalik, coba. Kapan melaku, ketemu wong nyebut elek. Petok wong tek, picek. Nyebut mana? Picek. Nyebut mana? Picek. Gak sampai 5 menit nanti losor. Oh, kata bongko wong iki. Mergo sebutan elek, mangkane perlakuan yang kamu dapat juga elek. Paham boten? Paham boten? Lha iki sebutan. Makanya jadi remeno nyebut ini. Sebutan itu punya kekuatan yang luar biasa. Toh kertas itu nilai-nilai adil mau kertas itu apa kertas itu? Paling karena ibu-ibu tiga bungkus bumbu dapur itu tiga buntel apa? Tiga buntel berapa? Sampai ada cili-cili tambah tiga ibu untuk layangan gitu. Tapi coba kertas itu kayak ada sebutan. Kertas dicetak, didesain khusus, terus ada sebutannya 100.000 rupiah. Punya kekuatan yang luar biasa. Uang kata gak nyoblos malah gelem nyoblos, kata gak milih malah gelem milih. Karena sebutan 100 rupiah, 100.000 rupiah itu mau. Gak betul? Gak, aku ngerti kelakuan lo. Mene milih jago sing di, yang di sini kayak duwe. Kain itu nilainya apa sih? Gombal, kelimbrak-kelimbruk. Tapi coba kain itu ada sebutan nih. Hadirilah ngaji bareng karo yai bosopo. Yai bosopo. Maksud yai iku wong. Mulane sampean zikir masih yo gak ngerti artine gak apa. Ana isi gosa melu wong. Aku gak ngerti artine gak apa. Sing mimpin lho kadang-kadang gak ngerti artine. Oleh gaya itu, ono ngabe gopek-gopek ngono. Gak popo, sing penting sampean yakin mantep, leku apik, leku bener. Wis ngono ae. Aja mamang. Paham. Paham. Ngertimu ku gak penting. Sing penting Allah sing sampean sebut wis ngerti karepmu. Jangankan sampean nyebut Allah. Sampean nyebut yang berkaitan dengan Allah, sampean diperhatikan. Misale ya, misale. Wong kemlagi gedhe ngene iki rombongan ziarah Wali Songo numpak bis. Ya mesti masuk numpak gledekan. Kate dibantah ya arek iku. Pas nang gone Sunan Giri kono, nang Gresik. Lah kula nggih teng mriku kula, kula nggih tempat ziarah teng mriku. Tapi wong kemlagi gedhe gak weruh kula. Kula ngerti. Mudun teko bis grutuk. Aku nyawa iku kok koyo kemlagi gedhe kok. Yo nontok buruk-buruke iki lho. Yo gak nenyang rupane koyo jair ngono. Kok iso. Mudun teko bis rombongan grutuk. Cuma ngene gak weruh aku. Terus aku nyebut kemlagi gedhe. Iki lho rombongan sabe sih noleh kabeh. Aku gak perlu nguntiri gulune siji-siji. Cukup nyebut kemlagi gedhe noleh kabeh padahal jenenge dudu kemlagi gedhe. Yo ana kasno, ana Jumadi, ana Solikin, ana Murtaji, yo ana Supiah, ana Suminggi. Yo
ana ra temi. Tapi tak celuk kemlaki gede kok noleh kabeh. Kenapa? Karena merasa ada keterkaitan dengan kemlaki gede, ada hubungan dengan kemlaki gede. Makanya sampean begitu nyebut Allah, malaikat sak langit merhatekno sampean kabeh. Sopo iki nyeluki bosku iki? Kepala desa kemlaki gede to iki. Pengen nopo iki? Oh, pengen kepilih meneh. Ya. Iya iki petinggi ya. Tak turuti tapi ono syaratte, kiyaine ke tambah ono sangu kae. Kowe mesti kepilih meneh kowe engko. Kowe ngene kapan ora nambahi ya prawaske. Esuk kowe bakal dadi ketua RT kowe ngono. Ngono. Lah terus nginep piye karepe wong ngene iki? Lho niku, iki padahal asline ilmu tuwa, ngaji jero, cuma tak sederhanakan supaya sampean iso paham. Soalnya aku ngerti wong kene iki kan rapate cerdas, dadi. Dinyek mulya nek gak gelem dinyek. Wis sampean nek cerdas wis dadi menteri sampean wis ana, gak dadi tukang merek ngono. Wong dinyek aja nesu, aja mangkel. Cemen, dinya itu termotivasi untuk meningkatkan kualitas diri. Aku ada dinya gak cerdas, tak asah terus otakku, tak kalah nih senengnya aku. Lo ngono lo, karena nih ngono, aku ada dinya gak tahu ngaji, titenon, tak kalah nih senengnya aku. Lo, masjid ini ada dinya gak tahu jamaah, titenon menit subuh penuh nyamue. Jadi. Aku zikir iya. Nah, zikir iku apa ae? Macam-macam, maca Quran bagian dari zikir. Istighfar, tasbih, tahmid, tahlil, selawat. Yo bagian dari zikir. Nah, ayo anak-anak kita itu kita bimbing supaya menjadi anak yang dicintai oleh Allah, disenengi Gusti, ojo sampai klebu sing dilanati Gusti, ojo sampai klebu sing geting digetingi Gusti. Ayo dibimbing carane opo iku mau dididik zikir. Wong kadang nabi nek pesen adibu auladakum ala salasi khisalin, didiklah anak-anakmu pada tiga pakerti dan perilaku. Didikan pertama hubbi nabiyikum, cinta nabimu. Anakmu itu biar mengidolakan nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hati-hati Bu Saniki, anak-anak itu mengidolakan hal-hal yang kadang-kadang negatif. Nang nabi ini gak kenal, nang keluargane nabi, putra putrine nabi gak kenal. Tapi nang artis-artis yu iki bojone sapa, anake sapa ae kenal. Arek saiki. Ayo, Nagita Slavina iku bojone sapa? Lho, Raffi. Anake Raffi Ahmad sapa jenenge? Lho, apa? Putrine Kanjeng Nabi sing karo garwa Sayyidah Maria Al-Qibtiyah sapa jenenge? Sapa ngomong Vanessa Angel gasak. Ora kenal to kowe. Kowe nek anake Nabi Ahmad tapi Nagita Slavina kowe ora. Tapi lek putra-putrane Kanjeng Nabi karo Sayyidah Maria Al-Qibtiyah kamu enggak tahu. Yo ngono iki anakmu kon pinter piye wong ibuke ngono modele. Iki prihatin iki. Makane pertama hubbi nabiyiku. Wa hubbi ahli baiti, mencintai ahli baitnya, keluarga Nabi. Wa qiraatil Qur'an, cinta baca Al-Qur'an, tanamkan Al-Qur'an sejak dini. Wong tuwa biyen ngono, anake akhlake apik-apik, mulai cilik wis dikenalno Quran wisan. Sampeyan-sampeyan biyen sik cilik, sobae lak langgar sik mendri-mendri lampune gorong ono listrik. Ngaji tiap malam mulai awangan turutan muga nang Quran, biyen cepeto 30 juz tidak ada satu ayat pun yang terlewatkan. Satu huruf pun enggak ada yang terlewatkan. Setoran ngaji Quran. Biyen
Makane wong biyen gak pati pinter tapi akhlake apik-apik. Arek saiki pinter-pinter tapi modele koyo gak duwe kuping. Dicelok yo. Gara-gara HP setan gepeng iku lho. Ayo anakmu akenti nyekel Quran karo nyekel HP. Anakmu akenti maca Quran karo maca HP. Yo iku dampake nyun ngapunten. Makane lek sampeyan biyen Pak ngajine sampean isek kober lah. Fathul Qori, Fathul Mu'in, Fathul Wahab. Arek saiki ngajine Fathul WhatsApp, Raudhatul Facebook, Kifayatul Instagram, Hidayatul Twitter, Nihayatul TikTok. Guru besarnya Syekh Google radhiyallahu anhu. Toriko ya toriko internetiyah. Dadine yang ngono-ngono iku saiki. Kenal lo. Sholawat itu ibadah yang butuh enten werenge, gak ono penyakite, masio pamer krono wong tetep oleh ganjaran. Sing penting biniyatin wa hurmatin, niate sing leres terus mulia no hormat aja nganti ngremehno. Neng remehno yo gak ilo. Eling niku pesene Kanjeng Nabi. Salatu asya la tazinu indallahi janaha ba'udatin. Ono telung perkara ketoke amal ibadah. Tapi ditimbang bobote ini seabotan lare nyamuk siji. Isek luwe abot lare nyamuk siji. Padahal lare nyamuk siji ku pirang kilo. Ono telung perkara ketoke amal ibadah. Wong sing nglakoni rumangsa ibadah temenan. Tapi begitu ditimbang kebagusane hampir enggak ada sama sekali. Wong kata Rasulullah masih lebih berat sayapnya seekor nyamuk. Apa saja? Satu, as-shalatu bila khudu'in wala khusyu'in. Wong salat sing gak khudu', wong salat sing gak khusyuk. Nah. Mulane kula sampeyan iki muga-muga salate iso khudu' iso khusyuk. Ya ayo latihan. Khudu' iku antenge anggota dohir, anggota tubuh mulai ujung rambut, bahasa Inggris the unyeng-unyeng, sampai ujung kaki the tungkah. Iku anteng, tenang, itu namanya khudu'. Lene khusyuk, iku antenge anggota batin, antenge perasaan, jiwa, pikiran, hati, fokus datang Gusti Allah. Nah saya misalnya, ada orang lagi gede gini, sholatnya yo gak khudu', yo gak khusyuk, yo apa ngono iku? Kapan memenuhi syarat rukune? Terus sing batalno yo ditinggalno. Sah sholate secara syariat, sholate sah. Cuma iku kanok bobote. Lek sae sah sholate, sing penting syarat rukune dilakoni, sing batalno ditinggalno. Sah secara syariat, tapi timbangannya masih lebih berat sayapnya seekor nyamuk. Akan iseng kudu anteng ngapunten nggih. Ya kaya contoh lek ati kaya contoh gak jelas gak cetok. Ngene. Salat sing gak khudu iku salat nang obah iku. Ala ono sing wong salate modele koyo layangan pedhot. Eh maca ya kafir alhamdulillah. Kaya layangan pedhot. Malah ono sing obah iki maju mundur kok. Iya kenapa? Kau cek video, malah di video apa wong itu? Ayo, ini jenenge gak kudu, sing anteng, gih. Mas-mas yang nom-nom biasanya tak bila tulis kon mulai ngangkat tangan ada kemenya, gigit nom. Wow. Iki lek kebanteren gerakannya keras walaupun cuma sekali gerakan tapi kalau keras batal salat secara syariat. Arek-arek yang dene agak ono takbir ngangkat tangan goyang masang jurus. Ono sing diumet-umet bareng Allah. Lapo. Ya ngono gak rek untuk ngono. Terus lemudun maring ati teroko. Alon-alon ya kan. Allahu Akbar. Lho ngene. Atung ono sing kebanter. Allahu Akbar.
gendut. Rokok tak ngompo ngono. Engko gak kudu jane. Anteng nggih. Ya Allah kok gak dikateken Mas ya. Anteng. Lah khusyuk iku antenge anggota batin, antenge ati. Pokoke eling nang Gusti Allah. Angel apa angel? Teh, sampean mulai biyen sampai saiki salat. Eling temenanan nang Allah, iku wis ping pira? Coba aku omongno wis ping pira. Coba Pak Lurah ping pira, Pak Lurah? Salat iso eling temenanan nang Gusti Allah. Coba ping pira wis? Anjene wangel. Nggih. Anjene sembo nyawa mobil ayo. Yo gak nyalang anjene nggone yo pinggir embong. Masa mobil kon liwat kali. Sampean salat khusyuk temenanan, eling apa temenanan? Wes ben pira? Yo wangel kadang niate wis di fase-fase khusyuk. Sampai melungker kayak orang pintu. Coba lewat mata tunggu iftitah lah gak karu-karuan. Kepiru walhamdulillahi kasiru wa subhanallah ibu kratu wa asyiram. Udan terus. Ini stres dengan bandeng ini rasa. Allahu Akbar. Isanya urutan tak gak sami Allah liman hamidah. Iki wayah pecekle wayah corona yo akeh wong duwe gawe. Allahu Akbar. Buanku tak hitung 14. Allahu Akbar. Iki bojone parno yo mana sisan. Telek bagi lah niki. Lha ngono iku salat model opo? Ngono iku nek ditimbang isih abotan larinya mau siji. Terus ya apa salat kita selama ini ya apa? Ya mbo yo ngono iku salatmu. Apa kon? Ya wis terus ya apa? Ya dikhusuk-khusukno. Gak khusuk ya wis, gak khusuk ya wis nang salat terus, aja terus motong. Di mana gak khusuk ya sisan gak salat. Apa salat bijine lari nyampuk. Yo aja. Terus salat, masih gak khusuk, gak apa-apa, salat terus nang dikhusuk-khusukno. Engko suwe-suwe khusuke tambah khusuke tambah khusuke tambah khusuke tambah. Wong sing saiki salat iso khusuk, iku biyen yo koyo sampeyan ngono iku. Yo gak khusuk blas, begitu mlayang dipenek maneh. Begitu eling apa dipenek maneh. Begitu mlayang penek maneh. Begitu pikirane belihar glawar penek maneh. Latihan, latihan, latihan. Suwe-suwe iso rada khusuk. Awale yo koyo sampeyan ngono iku. Ngono, dadi gak khusuk gak apa-apa, salat terus. Carane dikhusuk-khusukno. Engko insyaallah suwe-suwe iso. Padha karo sampean kate sedako, gak ikhlas yo wis nang sedako terus. Ikhlas ikhlas no, kok suwe-suwe lah iso. Lha sampean kate sedako ngenteni ikhlas, temen gak sito sedako sampean. Wong potonganmu gak tau ikhlas. Ono wong model ngono kok, gak ikhlas gak diterima ambek pangeran timbangane ngono. Yo jek ate sedako makane aku lek males iku nyumbang do mesti bareng ngono. Yo jagane lek gak ikhlas ngono kuwi lho timbangane ngetono nek gak ikhlas. Ayo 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 percuma. Makanya aku lah ada urunan-urunan males aku. Iku wong goblok cuma pinter ngomong. Gak ikhlas yo wis nang sedekah. Ikhlas-ikhlas no wis wis lah metu ikhlase. Wis entek akeh kula ikhlas. Kate ra ikhlas yo opo kudu entek akeh kok. Makanya aku sering ngomong aku. Sedekah masih yo gak ikhlas gak apa-apa, sing penting akeh. Timbangane titik gak ikhlas, apian akeh ikhlas. Timbangane titik gak ikhlas, apian sedekah akeh masih yo gak ikhlas. Soale lek prinsipe sing penting ikhlas, sampe mati gak kira tau sedekah akeh. Sing penting ikhlas iku prinsipe wong mlegi tak kandhani. Iku prinsipe wong medhit. Titenan apa wong ngomong, sing penting ikhlas.
yakin gak kira agak sudah baik. Uang ada di prinsip, musuh penting ikhlas, Mas Yodi di iku prinsipnya uang medit. Salah satu ciri nih uang lo mati ku sudah boleh ada. Momen neng uang kenaan. Lo, kair lagi uang gue sama tengah ada. Imbangan nih, ikhlas tapi mek titik nih. Soalnya gue lepas ngetono akeh, mesti ikhlas ya. Kayak masih mikir wis ndak apa-apa. Paham betul? Makanya kalau tembut ikuti matur sedaku yang bener niku sak pantese. Ukurane ngono, sak pantese. Ya. Aja saya ikhlas ini, saya ikhlas ra ngarah akeh sudah ngomong aku sapal kelakuan wong kene. Sak pantese, sak pantese. Halo. Sedaku iki sing bener sak pantese. Nek Pak Lurah pantese piro? Lene Pak Ketua RT pantese piro? Oh iki jeragan tambah 10 hektar pantese piro? Ngono lho. Mangkane jare wong Jawa. Wong iku gak bakal cilaka kapan weruh dedeg pawahane. Ngono lho. Hoi. Nek pawahan pret yo ngendoke yo cilik wong pret. Lene pawahan bebek ngendoke sedengan. Lene pawahan banyak ngendoke yo sing gedhe. Ngono lho, terus saiki ku akeh banyak ngendok emprit. Banyak gendeng ngono. Hoi. Wayahe bangun masjid ngono ku sing dipelot terus sing emprit-emprit ngono ku. Ditarik urunan musiman pokok tambahe panen bayar samene, panenan tambah bayar samene. Lah sing banyak-banyake kok ngap-ngap ora ngendok balas. Yakin sing keplo imprit kabeh. Ketawi sumpun nang oleh dukungan. Rasane sing akeh ngono. Sing sugih-sugih lho mek rapat-rapat rapat-rapat. Sing dipeleter dikon penurunan iki malah sing melarat-melarat ngono. Mangkel yo wis wong e. Aku gak wedi blas dimangkeli wong ngono iki. Cek lho, wong sugih medhit iku gak ono gaene, Pak. Ngono, aduan mati wong ngono iki. Ngeruti tatanan ta kandhani to, Pak. No desa kene misale ana wong sugih nang wong wedi, ngeruti tatanan ngerusak aturan. Kate gak dihormati, wonge mesti ngamuk tersinggung. Dihormati, gak ana manfaate blas, kaya aduan mati wong ngono iki. Bantu sing larat yo enggak, dandani dalan yo enggak. Eneng masjid musola TP kita dibangun yo mek ngomong-ngomong tok nyumbang yo enggak diutangi kadang duwe di anak no angele gak karuan tapi wong sing melarat apa kok hormat karo wong iku kok wedi karo wong iku goblok sampean ojo ate wedi nang wong ngono-ngono iku kecuali nek sing sugih iku wong loman sosialnya tinggi akhlake apik pantes sampean hormati lan nek sugih gak manfaatin nang masyarakat gawe opo dihormati dongakno nang mate ae ngono ngeruti tatanan ben wong mangko kon nunggare ne tanteni saiki ayo tanteni temen tanteni saiki karuan aku ro wong sing ndi mangkel aku ngene aku sing gari ngerusak perekonomian yo wong ngono-ngono iku kuwi diamanati Gusti Allah dititipi dikongkon nasarufno sing bener malah ngono lho. Makanya sing rumoso banyak, ngendoke sing gede. Rumahno nyak banyak aja mek ngangan. Ora ngendok belet telak telek tok. Saduki wong akeh sampean. Ngono lho. Emprete dipaksa kon ngendok sandok banyak. Yo ndondongi kok. Enggak yo suwe. Makanya sampai ono emprit kudu emprit omong-omongan sak kancane. Mbak, sampean jahitan piro, Mbak? Aku jahitan pitu, Dek. Akeh aku, Mbak, aku jahitan songo. Sekapo, Mbak, aku mau ngendok neng, tak terus-terus no dobel temen aku, Mbak. Mrite seneng, mrite. Niku nek gelangmu akeh ku yo banyak jenenge. Oh, disingitno gelange, disingitno.
mau kipas-kipas krimping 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 saiki yang bahas ini disingit no kudu ngabang itu loh. Assalamualaikum. Ya Habib, salam alaikum.
Emang ya Rasulullah salamun alaik bukai lagu gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul jul kembelingan iku. Ya roh ya Rasulullah salamun alaik. Ya roh ya Rafi Asya niwa daruji afata ya ci-aci rata. Ngawur. Pedotannya gak tepak. Lu aku gak ngulangi alaik ini. Cik gak dicontoh. Awas hati-hati. Lagunya yang tepak. Munul. Marhaban ya Nurul Aini di lagu Neng Ayu Neng. Neng Ayu Neng ayo main pacar-pacaran ngono iku. Mar ayo main kabar-kabaran. Mar ayo main kabar-kabaran daripada saban beneran pikiran pusing tidak karuan belum dihaban kok marhaban dulu. Kasah ya turu ngono. Kaoleh. Apa mana mbok lagu Badukun? Ada apa dukun? Sudah mengobati pasiennya. Oh, ada marhaban. Sudah mengobati Nuraini. Tekanan katanya diguna-guna usai. Sambil kau menekan betul-betul marhaban kerusalan. Kailo, tahu lah. Lagu sing tepak saiki wis alhamdulillah kata grup-grup selawat dipimpin para habaibmu lagune api-api. Wis enak sune engko. Yo. Heeh, ngene engko. Oh Indonesia iki tok kon selawaton. Selawat ora mek Allahumma sholli ora mek trimo. Sallallahu ala Muhammad. Ngene iku tok. Tok Indonesia. Ya Allah. Tepat di rumah kuping yo enak. Arek cilik lho diulangi lagu Nduk TK balonku ada 5. Ini lagune pas di rumah yo enak. Mas wong gedhe ngrungokno yo enak lagune pas. Balonku ada 5, rubah-rubah warnanya. Enak di rumah kuping. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau. Hatiku sangat kacau. Balonku lapa? Balon meletus yang menunggui masa ana meletus balon hijau cerut ngono. Ayo toh yang ngono iku mergo lagune enak ya. Ayo coba lagune dirubah malah enak. Ibu-ibu gawe kosidahan ke lagu Jilbab Putih misalnya. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau dor. Yo gak enak. Antara lagu ni gak pas. Tak bapak-bapak misalnya saya penggemar Roma, kira lagu ni Roma Irama. Yo kena. Kira lagu gitar tua. Hanya gitar tua ini. Jangan lo, tiga lagu. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau dor. Yo gak enak. Apa maneh iki selawatan? Lagune sing tepa. Allahumma sholli ala Muhammad. Saniki kata grup selawat, grup hadro. Iku dicontoh lagune wis enak-enak. Yo, para habae bareng niku yo. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus nih boten? Terus. Iya. Ngono. Yo diupi-upi sih. Rumah sana aku burung mirip nang dene piye. Ngomong sing rada alus titik gak iso tak diunjuk riyen. Halo. Halo. Kene. Iya wes. Lah saiki anakku. Anakku. Sampeyan karepe yo opo sing ngaji kok gak oleh wes.
barokah. Bu. Nah, saiki barokah iku ring kesae. Waktune gak cukup. Pokoke iku donga sing biasa sampean waca saben dina iku lho. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Iku Bu. Dadi yo fid dunya hasanah wa fil akhirati yo hasanah. Nang dunya yo selamat, enak, bahagia, bejo. Ning akhirat yo selamat, enak, bahagia, bejo. Ngono iku yo. Tangkem lek kadung leceh ngono. Ku tangkem koyo tangkem iwak sepat yo ngono. Ora becondo putus jare. Rumasane bojo tanggoe iku. Bejo donya akhirat lho, Bro. Nah, iki ngene saiki. Fit dunya hasanah iku masalah untuk dunyoe enak. Wa fil akhirati hasanah. Iki lha apa sih nyawang nduk ngono apa sih? Hah? Lah iya kok nyawang mrono ae. Sawangane kaya ana apa ngono. Aku kuwatir sing tak getak iku mau kaget iku sapa iku. Gak apa-apa tambah sehat, nguatno jantung. Allahumma shalli ala Muhammad. Wis gampangane ngene, rumakno gampangane ngene. Fit dunya hasanah iku butuh bayaran. Wa fil akhirati hasanah iku butuh ganjaran. Sik rungokno ta. Iki mikire angel iki. Fit dunya hasanah iku butuh bayaran. Gawe dunya. Wa fil akhirati hasanah iku butuh ganjaran. Gawe akhirat. Makane urip sepisan iku lek iso ganjarane kata bayarane turah-turah. Ngono nek iso aja kaya bojomu. Bayaran seteng, ganjaran keteng. Nyonyor urip. Lek iso ganjarane kata bayarane turah-turah. Iku fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Wis to, zaman dadi opo ae niatono? Ganjaran. Tapi aja lali bayaran. Loh, iya. Sampeyan nang tambah kerja, niatono ibadah, gelek ganjaran. Tapi aja lali bayaran, oleh panen pati nopo bayaran. Ngono lho. Dadi guru mulang ke sekolah, berangkat niatono ibadah, golek ganjaran. Nah, tiap awal bulan nopo bayaran, iku sing bener. Dadi kiai kan ngasih yo ngono. Berangkat niat ibadah, golek ganjaran. Ngono, kok mari ceramah terus donga. Donga mari ceramah. Ngono lho, wong kok ngono ku berarti kiai ngaji niate golek bayaran. Tak lurusno, sering tak omong ngono kiai sapa ae ngaji ate niate golek bayaran dosa. Dosa luwe dosa meneh lek ana wong ngundang kiai kon ngaji gak dibayari, malah dosa mana iki? Malah gedhe dosa. Urip sepisane kudu ngono. Niatono ngelek ganjaran tapi ojo lali nang bayaran. Kudu ngono soalé wong ana papat. Termasuk anak-anak sampeyan dadine mesti salah satu dari 4 pilihan. Siji, pinter ngelek ganjaran, yo pinter ngelek bayaran. Nomor loro, pinter ngelek ganjaran tapi gak pinter ngelek bayaran. Nomor telu, pinter ngelek bayaran tapi gak pinter ngelek ganjaran. Nomor papat, wis gak pinter ngelek ganjaran, gak pinter ngelek bayaran. Ayo, sampean misale yo duwe anak perawan, ngayu koyo ibuke. Bendol ndase. Padahal sing ayu lho sing ndi coba ngajungno. Endi ana iki? Lah iku tuwek lapung ajung. Thank you.
misalnya sama dua anak perawan wayu terus dilamar arek lanang papat areke padha ganteng-ganteng gagah gede dhuwur sehat atletis kuning-kuning kulite sang tuntune sisan terus nomor 1 nomor 2 nomor 3 nomor 4 sama rono nomor 1 areke pinter gelek ganjaran pinter gelek bayaran areke soleh ahli ibadah sekolahnya prestasi ngajine pinter akhlaknya wapi kon ngimami yo penak kon khutbah yo cetho selawatan yo ngelek-ngelek azan yo nyaring yo kon ceramah yo pinter terus jadi dokter jadi polisi ganjaran kata bayaran turah-turah iki siji nomor 2 pinter gelek ganjaran tapi gak pinter gelek bayaran poso tirakat wiridan gak boleh-boleh itu ke masjid bos pokoknya zikiran wiridan manakiban yasinan selawatan lek bengi tahajud esok sholat duha muter tasbih terus sumiyati sulastri sundari ngapal no jengir rondo saat esok tapi gak kerja wiridan enak luwe ya apa yang ngerokoti beduk ngelak yang mau ke banyu jeding arek iki lek tipe mantune jurusé mo 5, moh mergawe mangan melu maro tuwa. Enek perlu ditambahi dadi mo 20. Moh mergawe mangan melu maro tuwa. Maro tuwa murang-muring mantu mencap-mencep. Maro tuwa mangkel mantu mesam-mesep. Maro tuwa mongkok mantu menengai. Maro tuwa mubing mantu minggat. Maro tuwa mati mantu melu marisi. Kaya arek-arek ngono-ngono iki. Ngono-ngono. Halo. Sing nomor 3. Pinter ngelek bayaran tapi gak pinter ngelek ganjaran ulek kerja semangate tok jam 3:30 tisu ya wis tangi tapi gak subuh burung bubuti pite dale tanggane ana sing duwe peternakan ayam dhekne melu burung bubuti engko oleh opah lar oleh opah suwiwi ambek gulu ambek kenek dikelawu sarapan jam 7 tisu berangkat kerja untuk bangunan sampai jam 4 sore jam 4 mulai ngarit ngelek suket kayak pakan pedus sampai sapi nih mari maghrib galeran keliling kampung dodolan tahu tek jam 11 bengi tafakur ngeramal togel jam 1 bengi gelar kloso kocok-kocok diundang kabeh gawe jamaah remi jam 3 isek melek nontok bal-balan totoan duit tok pikiran tapi gak tahu ngaji gak tahu sholat. Nah sing nomor 4 wis gak pinter ngelek ganjaran gak pinter ngelek bayaran ngemis mereka ngono yo nyegati mobil di gone perapatan lampu merah karo sang wae cek misi ayo kira-kira sing sampean cukup mantu iku anak lanang sing nomor piro? Nah top sing nomor 1 hebat cuma pertanyaane anakmu sing wedok iku pantes ta dirapi arek lanang nomor 1 pantes ta gak ala-ala nonton gerangane ngono. Wis sampean nek kepengin mantu arek lanang sing nomor 1 mau, ya anak sampean sing wedok ya kudu dipantesno, cek pantes dadi bojone arek lanang sing nomor 1 gak kaya maning ngono iku. Artine anak wedok dididik sing apik, gawe ilmu sing cukup, akhlak sing mulya, takwane dikuatno, ibadah dibimbing. Ngono, di anak wedok aja turu mau dipakani warek, sandangi rapet, turono ngenanget, pokok tarjeti arek sing sehat, giat, semangat, kuat, lompomu sampai diangkat berat. Kon ngaji gak iso, ono zikir gak tau teko, kon nyambut gawe malah lunga, lek segane mateng lagi moro, wis gedhe kate dirapeno, gak iso apa-apa, gak iso marut klopo, gak iso bedano tumbar karo mrica. Ngrugene moro tuwa isini-sini wong tuwa ngono. Arek lanang arek wedok penggaweane ngono iku luyar, luyur turu tembong, numpas sepeda motor lanang. Wis mbok apa? Gawe rok mini, rok kecap pekak, rok model SMS. Silite metu saiki. Muntu-muntu ngono. Roket dawur cepetan. Ya lek pesawat mundak dhuwur mundak gak ketok. Lah nek rok mundak dhuwur gak mundak nyemongo. Ah coba arek wedok lek model ngono iku kira-kira sing lirik arek lanang nomor piro? Yo kabeh lek lirik yo kabeh. Lakune sing lirik yo. Yo nglirik to. Cuma lek kate nglamar mikir. Ya arek wedok ngono iku iso dijak gelek bayar iso ngrapot bayaran tak gak? Iso dikek gelek ganjaran tak gak?
arek wedok ngene lho kene dijak ngeramut bayaran taga iso dijak golek ganjaran taga arek wedok ngene iku lho dipakano wedhus lho mendem weduse. Seimbang. Zaman lek kepengin duwe anak pinter gampang ya iki. Arek saiki gak ono sing goblok, Pak. Pau pinter-pinter. Ono ilmu jenenge Googleologi. Nek trimo pinter, tapi anak yang berakhlakul karimah sing ngerti nang wong tuwa ya saiki wis angel sampeyan golek. Cemulyakno wong tuwa. Nah, muga-muga nak Mas Adit ya panggilane nggih. Ahmad Aditya Prasetyo. Niki saged dados anak ingkang saleh saestu. Ngoten. Wong tuane nggih Pak Suprapto sekalian Ibu Tati Asnah diparingi kekuatan dhuhur batin saged mbimbing lan didik serta mengantarkan putranipun dados anak ingkang saleh. Wis kon tambah neng mau. Iki luwih jam iya tonton jam 12 lewat. Ya. Lek liwate jam rolas iku wis ganti tanggal, wis ganti dino. Menggaro. Iki undangane tanggal 23. Iki wis mlebu nduk tanggal 24. Berarti aku ceramah iki wis rong dino. Ngono lho, mikir. Mulai iki mlebu dino Kamis wisan. Mau aku kae ceramah iku dino Rebo. Saiki wis mlebu nang dino Kamis wis rong dino yo yo yo. Ngono lho. Ono hitungane dhewe ngene iki. Wes. Donga saiki. Yo opo karepe ngaji kaoleh wis iki. Pun insyaallah benceng nglintu wekdal nek enten sing ngundang melih. Angger sumbut lah teko. Ya sumbuti kaya sampean ngene iki lho dijak ngaji semangat seneng aku dan saya enggak akan membeda-bedakan jamaahnya banyak jamaahnya sedikit pokok jamaahe semangat dijak ngaji aku ya semangat ngajine gak kok jamaahe wong akeh ngajine suwi jamaahe titik ngajine dilu ndak padha wae pokoke sampean semangat aku kenapa kata kamu ben niku mawon. Ngapunten sing kathah terutama dhateng para kiai, dhateng para sepuh, ngapunten. Bengi-bengi soalé iki lek gak digawe ngaji model kaya ngene, wis ngene kabeh. Apane iki aja sing ceramahan karo jahit wis mulai kabeh wong wedok-wedok ket mau wis. Coba, ayo iya iki Bu nggih. Lho, ya temen. Sangingane Anwar Zahid masih udan yo ditenteni. Lho coba di Tuan Warjahe, buyar kit mau wisan. Nolo, sepentene sing kata, ayo saiki ndonga. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin.